Dek Nisa, raimu halus ya kayak ini. Kayak kapan aku bisa ketemu? Aduh, kayak lambin ini kan cabai ya, Nuk. Aduh, sampai kau ngimpi aku, Dek. Untune miji timun. Suaranya api, lembut. Neng hati marahnya adem, Dek. Aku ngefan, Dek, karo kowe. Ngefan. Ngefan, Dek. Ngefan. Tanganmu, Dek. Bagaikan layangan, Dek. Angel dicekel. Soalnya gue duur, Dek. Aku neng ngisor. Dek Nisa. Dek. Dek. Kowe krungu ra, Dek. I love you, Dek Nisa. Ngurus Dek Nisa malah pas do kerja. Kerja sih. Tinggu aku duh yo kayak mandore galak yo sing arek mana ono tahu apa lah namanya yo tenang pora duh gembos barang apes apes. Kumpul ini so kasur dipindah nih di rumah Ciko saya hilang bocah orang ajar terpaksa ini pernapasan. Motor dupeni ngoyo-ngoyo ora gelem jak bersahabat. Bensin seliter lho, mosok yo ora kanggo sesasi. Awas. Iki juragane yo tekor tak ngene iki lele. Dasare motor tuwa. Tapi yo ora wajar. Bensin seliter lho, tak iseni ngoyo-ngoyo neng warung, ora neng pom bensin lho, neng warung lho padahal lho isan ora kanggo sesasi. Oh salah settingnya ini yuk. Lho ini wis bener wong tak dandakin neng dealer Toyota wingi kudune kan rak ya cocok sekelas dealer Toyota dandani motor kaya ini kudune yuk. Wes bener toh ya?
Wah, lumayan atos. Ajar. Mami tak kencang, lali ra tak culi. Wes lah, mandore. Mungok-mungok. Boros, keuanganku mau bengkak. Apa sing opo bang katosem ya? Jadi ora katosem wis empuk, ayo sing boros. Tinggi kali luas sama dengan panjang. Akar 5 dibagi 13. Wih, hitungan setting-settingan racing gue padahal wis tepat lho sane. Le, ngomong kok. Juragamu ngowos iki nek ngene iki ngowos. Lagi kondisi pandemi barang koyo ngene malah entek-enteki bensin. Le. Posisi dek sapa ngerti iso ngirit. Bismillah, kur ayo oleh turaturan. Apa sing wani nggone omahe nakep kae? Omahe padha suung suwe lho. Wonge mule ya. Ih. Dene gak gas apa sak telat kerja. Nyambut gawe bayare ra merjaji. Telat sak jam le ngureng-ureng sak arepe dhewe. Mbok wong sing diadap. Kene iki ya motone ora diremot iso tangi dhewe. Mandur galak macan. Karuane dipotong ya ora apa-apa. Malah kon mulih. Rekasane dadi wong ora duwe keahlian. Duduk-duduk susu ini ya. Ini aku tombol ngelak. Oh, leh. Aduh. Ada nek wong-wong liwat ngono ya. Melu kerja sapa nek iki? Semutan besus ya ora legi. Anyep kaya kisahku. Tapi ya men rasang wedang elak. Jom lah kon mulai aku. Kontang kelantung kowe ra didoyo ngono. Kuwi yo kene. Kerja kawanen kon mulai mandore. Cek aku, mandore galake ra umum. Tapi janjane kerja apa dikerjani? Kerja no. Terus nek kowe kon mulai ngene ra dadi ra iso entuk duit no dina iki. Hancur.
pasal ekonomi lagi meluap tinggi. Gak apa sebelah upo apa urung? Urung, Natal ya urung. Upo ya urung. Tentek kalian. Remuk berarti ini? Hancur. Tapi raket ceret belas ini. Bensin aku ngecer seliter, itu gak cukup. Berat dari rong on. Karena tengah kilo tau. Sabar sih ya kok. Iya. Pahitmu hari ini adalah tertawamu besok. Sing sabar sih, bahagiamu lagi diproses. Paham ora? Paham. Pasrah harus sing woso. Cuk, aku pakar takon. Iya. Yeah. Pemain nakib ini mau gonsok ya? Sing goni yo nakib, wong jenenge pemain nakib kok. Aduh, wong beda wong kok. Sing ndi omah iki? Iki. Yo suwung pirang-pirang tahun padahal gone medeni lho. Lah kowe iki sing tak go cerak aku dhewe yo malah ngerti to ngok, malah teko aku. Oh iya, aku ngerti, sapa ngerti kowe dikandani ngono. Yo jeneng kowe tak go cerak ndak dina kitar-kitar lewat kene. Kudune karo tangga yo sing srawung. Eneng wong omah anyar, ana sing goni yo dikulo nuwun. Dikenali bahwa piye makhluk hidup itu bersosial. Ngono ya. Paham ora? Ora neng-nengan ya. Ora neng-nengan. Kudu bersosial. Kudu kabeh ngerti keluh kesahe tangga. Nek dhewe susah, ya dhewe iso mbantu. Dhewe sengsara, dhewe iso nulungi mengulurkan kedua tangan. Ngono kuwi. Lah iya. Kecuali nek nggon masalah sedekah. Heeh. Nek sedekah kuwi dhewe ngweki nganggo tangan tengen. Tangan kiwa aja nganti ngerti. Heeh. Kuwi sedekah. Sedekah. Tapi nek hidup bertetangga bersosial, heeh. Kuwi kudu ngerti. Besok meneh aja kaya ngono. Yo. Wis kok gek ndang di parani dikenali wae piye. Ya engko tak silaturahmi moro lah. Wong tau gua teparo. Lah iki ndi kowe? Udah madang sik. Kemadang, Rung. Rung. Gua aku dijajakne ngono iki. Candak candak. Yo sing anu ya. Kok segone separo, separo separo gua ngloro ya. Sip. Fitmu, Bro, nakono sik. Silaturahmi sik. Lanun Pak De. Oh my kramat ya ini dah. Lanun, woi, ya. Oh. Pak De. Ah, tangguh anyar Pak Di. Kedisik ning kene to Pak Di. Iya. Nek ngerti aku. Oh, iki pintu ngantek dot, dilurungi jeneng tanggane ngene. Jenengan kene pundi Pak Di asline? Ora kok ngendi-endi. Sekesuk ning omah ae iki mau iki. Ning omah kene lho. Mungkin ae Pak Di nak repoti. Nggone, nggone ya ora genah ngene lho. Nggih, njenengan. Kang iki mawon. Badhe ngobrol tangguh. Mosok ning arep lawang iki lho. Mboten napa-napa. Wis ning kene wae. Ya wis, ya. Piye kira-kira ning opo? Iki ning kene dhewean to, Pak Di? Ya iki karo ibune ning do kerja. Kok do kerja kabeh? Kok kabeh piro, Pak Di? Papat. Iya. Papat.
Dek, ya jire. Nek kerja dhewe-dhewe, rupane kaya bantril ini dibujuk papat. Piye? Nyambut gawe kabeh. Kerja dhewe-dhewe, aku dadi bakune gur ning omah ngene iki nek anu urus iki mau sik iso resik-resik lho. Abu abate kabeh. Lah anu Pak Dek. Piye? Aku arep takon. Bapak kan masalah ngono apa? Masalah ngono yo perjodohan ku lho aku iki pirang-pirang taun ku urung di pasangan. Kok dikandani koyo ni di bojo Pak. Lah kok iki yo nganggo anu kabeh iki kudu anu berusaha supaya itu jodoh piye ngono. Ha. Kudu ngono. Jenengan sing modele koyo pelek bengkong ngono yo. Pelek kok bengkong ya sing tadi lah, ya, lakon kepiye bagi saya ini dari urung bojo urung pak, urung tangan goblas tetak ya, pernah kalah mau suruh gilek mau tetak kok ya betahkan bucang ini loh anu mau lagi, aku tak mau guru kalian jenengan mawon ya mau guru gak nopo gap perjodohan pak di. Oh maksudmu gak gua anu toh ritual apa bin salah bin itu loh. Wala kowe nek anu nek are nganut sejarahku kuwi tebusane anu kok tebusane abot kok. Mo, napa wae. Tak lakonane. Tebusane iki ya dilaku. Apa cah? Kok tenan iki? Apa iki? Apa iki, Mok? Anu. Barang gaib kuwi lho tok. Isine Pak Dik. Aku ya andanono ilmune anu getak gembrekel iki Pak Dik. Wiki nek sistem model gur sebeh ngono ki ora iso langgeng. Jamur dene sing ndi? Terus luntur. Kabeh mau ki ditebus nganggo dilaku. Lah ning ya kuwi abot, pokoke kira-kira anu kuat. Kuat. Tenane aja disisih iki kok kuat. Iki lakune iki hubungane iki anu ngrusak raga lho. Ora apa-apa. Lah daripada urip dhewe grundang dundung kaya semangka ngene rene. Genah. Kuwi nek arep mbok laku dhewe supaya awet langgeng kuwi kudu mbok lantari kowe mbanting raga ya kuwi. Apa yo? Apa to, Bu? Mbu. Lah, monggo. Lah piye kira-kira? Tak lakonane, Pak Dik. Mantep, Pak. Benar, mantep. Nah, aku gak men iso. Gawe keturunan lho, Pak Dik. Iya, nek ning nek kowe wis genah niat. Belum, Pak Dik, piye carane aku manut? Saya Rene, tak ada ini kunci ini. Oh, siap. Tenang lah, bos. Wih, tenang. Ah, kok iya asal hawe-hawe. Serius sih. Yakin dong, Mama. Oh, sing tenan. Ora guyon to. Aja guyon. Asetek lho iki. Ora bener iki, ora bener. Aku urung tahu. Urung tahu sing rasane tok rejeki akeh ngene iki urung tahu lagi iki. Esuk ora kadubilah lho. Esuk ora kadulilah lho. Waduh, aku urung siap, Bos. Aku urung siap. Ya. Orang ngimpi. Le. Sido kopel kowe le. Sido tak modip lambur sini kowe le. Sido diupgrade ora? Bar iki juragamu lek rezeki oke. Bucahin arah disidak, arah bakal ketemu gerbut rezeki oke barang hasil tidak akan mengkhianati usaha naik di panggulmu lo. Malah lari dengan aku sempat langsung gatel rapi. Thank you.
kabarnya banyak banget kok. Kok? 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 Ya Allah, ini kok tadi sama monggo, ya Allah. Astaga, baju ini mana? Wah, ini ganggu topo aku sini. Gagal ngapain ini latihan. Aduh, ma, melek ah. Ini melek. Ma, ini kok tadi sama monggo, ini ngapain ini? Ini kok ini barang ini? Ini mau ulang tahun? Ini itu ilmu sekolah ini. Nakib. Tapi ngerti nak? Bojone ini papat kok nyambut gaya kabel. Sopo wong sing ra pengin. Terus kowe mana lu? Melu-melu dikai ilmu iki topo malah mbok ganggu gagal jalane ngene iki. Astagfirullahaladzim. Ora usah ngono-ngono iki, Mas. Nak njaluk jodoh karo sing kuwasa, karo Gusti Allah. Ora karo demit-demit ngono kuwi. Wis ora usah diterus-teruske. Tapi kenyataan lho, Dek. Bojone jiro rupa. Kayak sing lenak grup ning omah. Cas kecus. Sopo wong sing ra pengin? Kowe pengin apa ora, Rok? Adit berusaha. Jodoh dinteni enek sing wis ngatur. Kowe teko dhewe mak celuti. Adat kowe gelem ndonga ka Gusti Allah. Ndonga sing tenanan mesti ya dikabulke. Ora kaya ngono kuwi carane. Kaya ini cocok karo iki aku. Anggo cara ulang tahun bareng kaya ngene. Yo piye neh wong kongkon ngono kok. Rasa kok kan penting sing ngene. Hah? Ayo tak susi, tak bisa saya ini. Aduh. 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 Tenang apa ya mas? Ya apa? Pengeluar tak dusi. Lah ya gini enggak, kok kontang barang ini? Wah jari, wih lho, diajari nakib anu wih lho, omah anyar wih lho. Omah anyar kuwi. Oh oh, jari dukun ini diajari harus baik bojo papat. Lah sampean ini jauh, durung ngerti kok wih. Apa? Kita ini Pak RT ini rono. Pak RT rono, terus? Oh. Disensus ceritanya. Disensus? Disensus? Nah, deh, ternyata iya, Edan! Edan!